Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Sugeng dalu lan sugeng pepanggihan wonten ing acara gelar macapat Kapanewon Semanu, Ponjong, Karangmojo, Semin lan ugi Ngawen. Mapan ing Bali Kalurahan Ngipak, Karangmojo, Gunung Kidul kanthi tema makna Sekar Mocopat kanthi narasumber kisah Dipan ugi Ki Angger Sukisno sarengan iringan karawitan Omah Seni Tanjung Anom Osta Gunung Kidul. Ingkang kinurmatan Pati Kundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul, ingkang kula hormati Sekretaris Dinas Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul lan sedaya jajaranipun, ingkang kula hormati Dewan Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul, ingkang kula hormati Panewu Kapanewon Semanu, Kapanewon Ponjong, Kapanewon Karangmojo, Kapanewon Semin, Kapanewon Ngawen, Kapolsek Kapanewon Semanu, Ponjong, Karangmojo, Semin, Ngawen, ingkang kula hormati dan Ramil Kapanewon Semanu, Ponjong, Karangmojo, Semin, Ngawen, ingkang kula hormati narasumber Ki Sadipan ugi Ki Angger Sukisno, ingkang kula hormati Dewan Kebudayaan Kapanewon Semanu, Ponjong, Karangmojo, Semin, Ngawen, ingkang kula hormati Lurah Kalurahan Ngipak Karangmojo sarta sedaya pamong, ingkang kula hormati Pasarta Mocopat lan sedaya Bapak Ibu ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing Balai Kalurahan Ngipak Kapanewon Karangmojo. Sumangga sarengan pundherekaken gelar Mocopat Kapanewon Semanu, Ponjong, Karangmojo, Semin, Ngawen. Sugeng midhangetaken lan nderekaken ngantos rampit ing sakmangke. Sumangga. Ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Pasarta Mocopat kasuwun jumeneng.
lenggah malih. Gending pandonga ketawang pucung wuyung pelok limo kanthi pangripta cakepan Ki Sadipan sumangga. Palaporan kegiatan gelar mocopat Kapanewon, Kapanewon Semanu, Ponjong, Karangmojo, Semen, Ngawen. Ingkang badhe dipun salirani dening Kasih Sejarah dan Permusioman Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul. Dumateng Bapak Sukasno Esos MM kasumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pati Kundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul ingkang satu dan kinurmatan miwa pejabat struktural Kundo Kabudayan keparang dalu menika keparang rawuh Sekretaris Dinas Kebudayaan Bapak Rudismanto SEMN, Kepala Bidang Adat Tradisi Lembaga Budaya dan Seni Ibu Dr. Anda Prihdiani, Kepala Bidang Warisan Budaya Bapak Samto Esos MN, MAP Bapak Nur Agus Basuki SIPMM, Kepala UPT Taman Budaya Gunung Kidul, miwa jajaran struktural sanesipun ingkang satu dan kinurmatan. Penewu dan Ramil Kapolsek miwa forum komunikasi pimpinan Kapanewon Semanu, Ponjong, Karangmojo, Semin lan Ngawen ingkang satu kinurmatan. Ketua Dewan Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul ingkang satu dan kinurmatan. Para pasarta gelar mocopat ing dalu menika ingkang winengku ing Suka Basuki, Lurah Ngipak miwah para pamong ingkang saduhu minulya. Puji panglembana syukur tansah kunjung wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring mapinten-pinten kanugrahan maurahan dhateng kula lan panjenengan sedaya satemaing dalu menika saged nyawiji pinanggih wonten ing papan menika kanthi kebak ing katentreman. Boten kesupen ngaturaken sugeng rawuh miwah
atur sugeng dalu kairing agenging panuwun ingkang tanpa upami awit keparengipun rawuh lan ngestreni pagelaran Mojopat ugi ngiras pantes kangge nglestantunaken budaya adiluhung Sekar Mojopat ing dalu menika. Salajengipun keparenga atur palapuran bilih pagelaran Mojopat ing dalu menika mujudaken pagelaran tataran ingkang kaping 3 kasengkuyung dening para pasarta saking gangsal Kapanewon, Semanu, Ponjong, Karangmojo, Semin lan Ngawen. Lan nyuwun donga pangestu tataran ingkang pungkasan utawi tataran ingkang angka sekawan mangke badhe dipun adani wonten ing wulan Agustus ingkang badhe dateng. Dalu menika pagelaran Mojopat kanthi mendhet tema makna Sekar Mojopat. Ing pangangkah kanthi panjenengan sedaya sami rawuh lan ngestreni nguri-uri ngurip-urip syukur bagi ing samangke saged nguripi dhateng kula panjenengan sedaya. Bapak Ibu ingkang satu dan kinurmatan, ing dalu menika pagelaran kanthi narasumber panjenenganipun Ki Sadipan Miwah Ki Angger Sukisno. Nyuwun lumutering samudra pangaksami mbok bilih anggenipun nampi rawuhipun cagung para tamu lan para pasarta samudayanipun. Mugi pagelaran Mojopat tansah ngrembaka lan dados satunggaling kabudayan ingkang dipun lestantunaken dening sedaya warga masyarakat ing Kabupaten Gunung Kidul. Ing salajengipun wekdal ing sakmangke kasuwun Pati Kundo Kabudayan Bapak Khairul Agus Mantara SBMM kepareng paring sesuluh miwah wewarah dhateng para pasarta. Babilih ngaten ingkang saged kula aturaken kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal katur kundur dhateng panutuning Titi Laksana. Matur nuwun. Dipun aturaken matur nuwun dhumateng Bapak Sukasno Esos MM ingkang sampun paring palaporan kegiatan gelar Mojopat Kapanewon dalu menika. Kalajengaken pangatikan Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Gunung Kidul dhumateng Bapak Khairul Agus Mantara SIPMM kasumagaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Ingkang kula hormati kanca-kanca penewu Karangmojo, Semanu, Ponjong, Semin, Ngawen lengkap niki. Pak Kapolsek Karangmojo, Ponjong, Semin, Ngawen. Kawan Kecamatan Gangsal. Lajeng Pak Dan Ramil ugi lengkap Gangsal Kapanewon saking Karangmojo, Ponjong, Semin, Ngawen, Semanu. Wonten ing dalu menika kula pun dawuhi Ibu Endah supados makili Ibu karena dalu menika Ibu tasih wonten jejibahan ingkang mboten saged pun tilar. Pramila dalu menika dawuh kula Kepala Dinas Kebudayaan supados sesarengan panjenengan nirirani gelar Mojopat ingkang sampun volume 3 menika dados sampun 3 papan. Salajengipun salam saking Bu Indah Bupati Gunung Kidul kagem panjenengan sedaya. Mugi-mugi panjenengan lan kula kaparingan bagas waras. Para pasarta ingkang kinurmatan Pak Sekdin, Pak Kabid, Ketua Dewan Kebudayaan, para lurah,
saha warga masyarakat ingkang kula tresnani. Wonten ing kegiatan macapat menika rumiyin menika pun awiti pun sentralaken dados tunggal. Wonten Dinas Kebudayaan. Rumiyin menika wonten Taman Budaya. Rikala kepala bidangipun rumiyin Pak Sigit lajeng Pak Rudi menika tasih dados tunggal. Salajengipun rumiyin macapat menika tasih mligi macapat dereng pun entertain kados sak menika. Lah kersanipun macapat menika saged regeng, saged ngremenaken pramila kula nyuwun dhateng kepala bidang sejarah permuseuman menika menawi saged macapat menika pun damel kanthi pun tambahi sekar gending. Nah menika rada ngremenaken. Nah menika ingkang taun kaping kalih. Bilih salajengipun mangke wonten ide-ide kreativitas sanes lajeng mangke saged pun dadosaken setunggal malih misalipun 1.000 napa 2.000 pasarta bilih langkung regeng. Ingkang bagan tan menika bidang sejarah Dinas Kebudayaan menika badhe ngrampetaken 18 kapanewon. Nah menika sampun putaran ingkang angka 3. Bapak Ibu ingkang kita hormati, macapat menika kagem salah satunggaling potensi ingkang badhe pun foto pun dadosaken paugeran kagem tambahan nilai menika kaluran-kaluran ingkang badhe akreditasi. Salah satunggaling indikator utawi ukuran bilih kaluran menika badhe pun akreditasi saya menika saking rintisan badhe majeng budaya menapa budaya badhe majeng kaluran mandiri budaya menika salah satunggaling pamundutan pirsa saking yuriune kang pun sonaken pirsa wonten kelompok macapat napa mboten. Lah menika kula nyuwun dhateng Pak Lurah jajaranipun menawi dereng wonten monggo menika pun giyataken bilih saking kegiatan macapat dalu menika saged mangke anggenipun pawiyatan wonten ing kelurahan saya Grengseng salajengipun wonten kelompok-kelompok macapat lan buktinipun mangke pun sonaken sidaya menika tanda bukti registrasi bilih kelurahan menika gadah kelompok macapat. Kapanewon Ngawen menika rutin dinten napa Mas? Rebo Kamis Pon nggih. Kula nggih monitor menika bisanipun live streaming Pak Gito menika kalian kanca-kanca Ngawen menika wonten kegiatan macapat wonten ing mriku lajeng wonten ing dalu menika bilih mangke badhe pun beber narasumber wonten dalu menika kalaupun sebat Mbah Sadipan kalian Ki Anggir Sukisno menika saking Mas Kumambang dumugi Pocong. Bilih mangke monggo saged pun pidhangetaken napa isinipun macapat karena menika penting sanget lan bilih mangke saged kagem paugeran anggen kita gesang. Bilih mekaten Bapak Ibu kanca-kanca ingkang kula tresnani mugi dalu menika pikantuk berkah ingkang sae. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Matur nuwun Bapak Khairul Agus Mantara SIPMM Pati Kundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul ingkang sampun paring pangandikan. Kadang Sutresno Budaya kalajengaken bawa swara panembromo Sekar Mocopat Mas Kumambang Limrah Laras Pelok Pathet 6 kanthi pangripta cakapan Ki Anggir Sukisno. Bawa swara badhe katuraken dening Mas Rizky Trisna Putra saking Kapanewon Semin, tuwin Ibu Sri Suharni saking Kapanewon Semanu. Kalajengaken panembromo lumantar gending ketawang mijil wedaring tias
laras pelok patetnem kanthi pangripta cakepan Ki Sadipat sugeng midhangetaken. Masku mambang pepindhane ponang bayi aneng kuwa garba winalak laku prihatin mrih sambada yen diwasa
Bapak Ibu pasarta macapat dalu menika saklajengipun badhe kaaturaken macapat diwasa Sekar Sinom tumurun sih laras pelok padet 6 pangripta cakepan Ki Angger Sukisno. Macapat tunggal badhe kaaturaken dening Bapak Sukamto saking Kapanewon Karangmojo. Sumangga. Pupus asem pepindhanyo mumpung anom sira kaki kembang kapas haranira sangkut anggenira klapa kang maksih alit ngasah pikir nalaripun gori mateng aranyo minangka sanguning urip roning pisang laras reh laku utama
Inggih sasampunipun nglawa maca pat dewasa Mbak Sari. Nggih. Nika badhe kalajengaken maca pat remaja. Namung nuwun sewu Bapak Ibu menawi kedah kagem ngolet sakedhap boten napa-napa nggih nika nggih kadosipun kok tegang sanget nggih. Ngaten. Nggih. Lah iya boyok kok. Pripun Pak Panewu? Nggih. Oh nggih. Mboten napa-napa Pak nggih. Lah niki kula pun hangelus sikil kian menika. Nggih nek jenengan mboten napa-napa Pak. Nggih niki Nggih. Pak Dan Ramil Semanu sing vitamin nggih Pak nggih. Nggih. Mboten napa-napa Pak nggih. Nggih badhe kalajengaken maca pat remaja Mbak menika. Nggih. Niki ingkang badhe pun aturaken ing sak mangke nggih menika Sekar Kinanti Mangu Laras Lindro Pathet Manyura kanthi pangripta cakepan Kisadipan. Maca pat tunggal menika badhe katuraken dening Mbak Cindy Revita Sari. Ini ngudu Sari kowe lho. Nggih saking Kapanewon Ponjong. Sumangga sugeng midhangetaken. Salajengipun badhe kaaturaken maca pat anak Sekar Asmarandana Bawaraga Laras Lendro Pathet Sanga pangripta cakepan Ki Anggir Sukesna.
Mocopat tunggal badhe kaaturaken dening Mbak Mutia Gayatri saking Kapanewon Semanu. Sumangga sugeng midhangetaken. Sewu menika tindinganipun Slendro Songo monggo pun turut rumiyin. Pun tinding Mas. Wiwit ngarep. Momoro asmara dono kinupit semono kaya. Nah, monggo. Injih nyuwun keplokipun Bapak Ibu. Injih luar biasa. Injih. Dik sapa ki mau jenenge? Menika wau Mbak Mutia Gayatri Gayatri. saking Kapanewon Semanu. Nggih niki tesih sekolah kelas pinten niki? Kelas 5. Oh, zamanku mbiyen kelas 5 ora iso. Kelas 5 iki jan soalé wis kendel iki, Mbak. Iya. Heeh, soalé iki anu usiane pas banget. Pas banget piye? Nuju kelas 6 ngono Oh iya. Nggih, ugi matur nuwun kala wau Mas Rizky Tresna Putra saking Kapanewon Semen. Ngopo to iki? Pun wonten fansipun kanyata menika. Ugi matur nuwun Ibu Sri Suharni saking Kapanewon Semanu. Nggih. Matur nuwun Bapak Sukamto saking Kapanewon Karangmojo. Mbak Cindy Revitasari Kapanewon Ponjong lan ingkang pungkasan menika Mbak Mutia Gayatri saking Kapanewon Semanu. Aku ya matur nuwun. Nggih. Karo matur nuwun karo kanca-kanca KKN. Oh, Universitas KKN saking pundi? Sanata Dharma Yogyakarta. Nggih. Nggih, matur nuwun teman-teman mahasiswa yang sedang KKN. Nggih. Luar biasa. Mbok pilih benjang saged mlebet program kerja menika mocopat ngoten. Iso wae, iso. Saged, nggih. Kali Pak Lurah nggih, Pak Lurah pun namen iki. Injih menika pun lajengaken nggih Mbak Sari. Nggih Mas Gatot. Iki mergo arep lelagon
Suka parisuka iki lek ku ngemsi men kaya penyiar radio no. Oh nggih, monggo monggo. Para kadang sutresna budaya Jawi. Salajengipun sumangga badhe pun aturaken lelagon parisuka. Dawaladrang Cikar Bobro kalajengaken lagon Si Kucing laras belok patot 6 anggitanipun kinarta sabda sumangga sugeng midhangetaken dung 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 dung. Para kanca parisuka tatabuhan ana wong tembang.
pasir kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo milang-milih Keplokipun kagem kanca-kanca saking Omah Seni Tanjung Anom Osta Gunung Kidul. Inggih, monggo menika medal bahasa Inggris ndegek. Ndegek ya basa Jawa kok ya. Basa ndegek awit menika pun lajengaken bawa raos Mbak Sari. Inggih. Bawa raos menika awit dalu menika kisah dipan rawuh matur nuwun. Jinajaran kalian Pak Dalang Ki Wariso sugeng dalu Ki Wariso. Sehat selalu nika Pak Dalang Semin lenggah ugi. Wah komplit iki Mbak Sari. Inggih. Wah iki semanu ya ki burine Pak Wariso ki ya Pak dalang iki. Dimpel. Sapa? Dimpel toh? Pak Dimpel. Lah iya. Iya. Dimpel ki apane jane? Aku yo ora ngerti. Matur nuwun iki Bapak-bapak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak Penewu dan juga yang dengan ciri khas selalu gagah memakai kalung, Pak Sekdin. Monggo kalian pun sambi Pak Sekdin. Pak Rudi ndegek nggih. Pak Rudi nggih. Matur nuwun sedyanipun pun lajengaken menika bawa raos. Inggih. Di bawa raos saringan narasumber ugi Pak Kepala Dinas ugi para pasarta mbok bilih mangke badhe nyuwun pirsa babagan macapat. Dalu menika mangke langsung badhe pun jawab kanthi cetha terang terwaca. Inggih, mumpung sak menika kepanggih kalian Ki Sadipan ugi Ki Anggir Sukesno. Nggih, awit menawi badhe kepanggih khusus menika mangke benten tanganipun. Nggih Pak Anggir nggih. Nggih. Monggo mbok bilih wonten ingkang badhe nyuwun pirsa lan sanes-sanesipun kula sumanggaken kalian monggo Pak Bu dipun unjuk nun sewu monggo Pak PT Taman Brio sampun meh telas oke. Monggo pun resepi. Monggo. Daharan unjukanipun Bapak Ibu. Oke, Pak Dan Ramil semanu jan kados ajeng mur kacang nggih Pak. Nggih. Monggo mbok bilih kawiwitan menawi saking para pasarta dereng mangke langsung saking narasumber rumiyin Ki Anggir Sukesno monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanpa miji setunggal-setunggal sedaya kemawon cekat-ceket murih cepet sedaya enggal saged dipun adani dipun lampahi. Wonten ing basanipun lare-lare Gen Z tapi Gen Z utawi generasi Z sakmenika winastan daur hidup tembang macapat ingkang cacahipun 11 menika kawitan saking Mas Kumambang Mijil ngantos dumugi Megatruh Pucung. Menika istunipun gegambaran kados dene ingkang sampun kaserat dening Ki Sadipan ingkang kula othak-athik gathuk. Menika mila sampun dados tanggal jawab kula panjenengan sedaya. Kadidene ingkang dipun ngendikaken Bapak Sukasno kala wau kedah waipun piyambak ingkang nguri-uri ngurip-urip karben bisa nguripi. Menika sampun kathah buktinipun. Wiyaga-wiyaga menika sauger sampun nguri-uri ngurip-urip temah bisa nguripi. Dalang bisa nguripi. Pejabat bisa nguripi.
Ngeten. Mila menawi mboten dados tanggal jawab kula panjenengan sami lajeng tanggal jawabipun sinten? Sampun ngantos mangke bareng diakoni Malaysia dioprak. Niki darbe dhewe sing wajib dileluri. Murih saged lestantun. Ngaten mawon Mbah Ipan wonten ing badhe pun wedharaken. Mbah Ipan no guru kula nggih sulmet kula menika. Monggo. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Lestari budaya. Iso seru nih salam budaya. Materi macapannya saat estunipun sampun jangkep. Pak Purnawan ini anggenipun dawuh. Kula sak kanca niku ya ora mumet ning ya rada angel. Pun saniki tekan punjere macapat nggih 11 niki dipun onceki wonten ing Sekar. Kasuwun monggo anggenipun ngonceki wong cakepanipun menika bahasanipun namung Rama Madya nggih Pak. Monggo saking kapanewon pun onceki wonten grupipun piyambak-piyambak kadekersanipun Pak Kepala Dinas Pak. Narep saka kantong yang rintisan ki ya maca pate diuripke. Sang rintisan dateng budaya nggih pun gesangaken. Salajengipun mekaten. Monggo pun onceki wonten grupipun piyambak-piyambak. Terangane nek Mas Kumambang ki ngene iki. Nek kinandhi ngeten iki salajengipun ngantos dumugi mangke nyelot wengi niku biasa nyelot ngeres. Gitu. Anggere pun tekan pangker terus megatruh kayak pocong arep nang ngendi Mas Gatot. Nestunipun simbah-simbah rumiyin niku para winasis niku anggenipun ngripta maca panjenengan estunipun saking ajaranipun ingkang mau kuwaos lumantar agami ingkang wonten ing tanah Jawi menika. Ngaten ta Pak Anggir? Leres Mbak Ipan. Menika kula ingkang sawetawis wonten mundhut priksa. Nggih. Awit wonten ing Sekar Macapat sinom tumurun ing sih menika kula damel wangsalan. Ya. Nggih. Upaminipun pupus asem menika winastan menapa? Sinom. Sinom utawi godhong asem sing isih nom menika sinom. Mumpung anom sira kaki, kembang kapas aranira, sengkut anggenira ngudi oleh dene tembung kadi. Kembang kapas menika kadi. Kelapa kang maksih alit menapa? Sengkir, ngasah, pikir lan nalaripun. Lajeng gori mateng minangka sanguning urip. Roning pisang apa jal? Klaras. Sedaya sampun wonten batanganipun kok. Lajeng aja nganak cecak. Anak cecak menika? Sawiyah. Suwiyah mring sesami. Mentok kang masih alit. Aja kemlinthi. Lajeng kintel alit tan beda. Gatot kok muni aku. Tipe wetenge gedhe kok njur aku. Kintel alit ya ora beda. Kemlinthi wau kumenthus mergo kenthus to dipun endani utawi dipun singkiri. Semberula Pas. aja selalu, aja tansah gawe wisa rak ngaten. Nggih. Wonten malih pamundhut monggo. Pilih. Monggo Pak Mas Gatot. Menawi sampun cekap monggo mangke pun gereja malih wonten kelompokipun piyambak-piyambak. Terus ngaturi Mbah Ipan narasumber. Mboten kedah sakniki pun pinter-pinter. Tiwas ajeng kula jagake nggih panggautan. Nggih. Ngaten Kepala Dinas mbok pilih wonten pangandikan malih. Sampun. Yang panyuwun menika binjang naik gladen dados tunggal nggih. Bapak wau ngendika 1000 niku nek estu menika Pak.
Wah, kula kok teratapan kule saben kecamatan terus awake dhewe niku awet ngoten lho, Pak. Ora mung ping 4 ngoten lho. Dadi iso ping sekian kecamatan ra ayo cucuk to kena nggo pasang keramik kamar mandi. Nggih, menika pumpung Pak Angger nggih selo biasanipun wonten TV to. Delalipun yo kek nang Karangmojo lagi ora diselaki ki arep kepiye. Matur nuwun. Monggo wonten ingkang pamundhut keterangan. Bebile sampun sekap wonten Nggih. Wonten ingkang badhe Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak Newu. Nggih. Sekap. sampun? Wedang niku nek tokke dhisik wis do ora takon. Oh, Nggih. Lho, sapa ngerti lho sesuk gelar mocopat ki dilaksanakan ning kantor Polsek karo kantor Kuramil. Lho saged mon nggih, Pak. sakit nggih Pak Dan Ramil. Len Masuk, jumboke len Pak. jenengan lelendetan kula ngeten iki lho. Masuk. Ini pados tendon. Lah nggih. Lah nggih to Pak Panewu. Inji menawi sampun cekap menika badhe pun lajengaken nggih Mbak Sari. Nggih. Lebet malih wonten ing mocopat anak menika. Monggo Mbak Sari. Mocopat anak sekar gambuh maos laras pelok patet 6 pangripta cakepan Ki Sadipan. Mocopat tunggal badhe kaaturaken dening Mbak Florista Aida Pratama saking Kapanewon Ngawen. Sumangga Sumangga sugeng sugeng midhangetaken. midhangetaken. Kalajengaken mocopat dewasa atau diwasa sekar dandang gula mojosih kanthi laras slindro pathet 9. Pangripta cakepan Ki Anggir Sukisna lan mocopat tunggal menika badhe katuraken dening Ibu Pariasih saking Kapanewon Semit. Sumangga sugeng midhangetaken.
sematipun wis turangga kukila katan wonten sajuga ingkang karempit tumulyaning gesang Yen Inji matur nuwun dhateng Ibu Pariasih saking Kapaniwon Semin nggih. Inji. Menika pun lajengaken Mbak Sari maca pat remaja. Inggih salajengipun badhe kaaturaken maca pat remaja Sekar Durma Rangsang Laras Pelok Patet 6 Pangripta Cakepan Ki Sadipan. Lan maca patunggal badhe kaaturaken dening Mbak Intan Sukesi saking Kapanewon Semanu. Sumangga sugeng midhangetaken. Jroning kesang puni
Injih, mekaten ngaturaken matur nuwun menika Mbak Intan Sukesi saking Kapanewon Semanu nggih Mbak nggih. Semanune pundi? Oh. Pundi? Posari. Oh, Ngeposari. Takon nomor telepone sisa. Nggih. Niki Ngeposari sekalian selamat wingi naik menjadi Kalurahan Mandiri Budaya. Nggih. Nggih. Selamat tepuk tangan. Lah niki lah. Dadi lek takon ya iso ngepasi lho. Iya, kok pas ngono ya. Lah wis tak Pak Dan goleki. Ramil ki senenge pol anggere semanu meneh. Nggih, lagi sing latih Pak Dan Ramil. Oh, ngoten. Heeh, lah rencana aku sesuk arep latihan Pak Dan Ramil soalnya. Kayak malah ras do latihan ketoke wedangan bareng. Injih, maturaken matur nuwun. Injih. Sak menika kepareng badhe pun lajengaken nggih Mbak Sari. Nggih, Mas Gatot. Oh iki tetembangan meneh ya Ki. Nggih, leres. Kaya penyiar radio meneh to ya. Ya, monggo. Para kadang sutresna budaya Jawi. Sumangga sesarengan pun bidhangetaken ketawang sambang dalu laras pelok padet 6. Anggitanipun kabehan atau projo kalajengaken lelagon rondo kampung laras pelok padet 6 anggitanipun Ki Narto Sabdo. Sumangga sugeng midhangetaken. Dung dung dung.
Yuk. Ah, weh. Tangi. Sing padha turu wancine Gumyak tenan lan nyuwun keplokipun. Pripun, Pak? Wo, sing bareng goreng lilire Mas Gatot. Inji saged pun lajengaken kita enek saka kene iki Mbak Sari iki wis awake dhewe wis wiwit anu iki guyone wis wiwit dikurangi mergo ki tembange wis wiwit pangkur munggah ki kudu alon-alon wiwit inti paribasane nggih. Pun lajengaken maca padiwasa Sekar Pangkur Tanjung Anom laras pelok pathet barang kanthi pangripta cakepan Ki Angger Sukisno maca patunggal badhe katuraken dening Bapak Nurjayanto saking Kapanewon Ngawen. Sumangga sugeng midhangetaken. Pangkur dadi yotu lodho kegambaran lamun yuswa ulungsi kang ateges wancinipun kang ateges pun ambali piroro kang ateges wancinipun pasrah ngalah sumarah wani meper salireng tumindak ipun samu barang dipun petang tibane Allah lan becik Yuswa
Salajengipun badhe kaaturaken maca pat remaja Sekar Megatruh duduk wuluh laras pelok patet barang. Pangripta cakepan Ki Sadipan lan maca patunggal badhe kaaturaken dening Mas Andreas Wahyu Wibowo saking Kapanewon Ponjong. Sumangga sugeng midhangetaken. Dungkap yuswa Jaka tungkul ngumbar nafsu eling-eling dipun eling tata ngamal kanggo sangu sanguning gesang puniki ing temben ora kaclomprong Guru susah kalewiran ilining loro tinilar mreng yaya wibi garwa putra anak anung den nyop pisah ing salami ranyata wus dadi layon Ada nganti parah nih. Inji Bapak Ibu kula hormati kepareng ngalajengaken maca pat anak Sekar Pucung Madusita laras pelok patet barang. Pangripta cakepan Ki Anggir Sukisno. Lan maca pat tunggal menika badhe katuraken dening Mas Yogi Pradana saking Kapanewon Ngawen. Sumangga sugeng midhangetaken. Sekar Pucung mungkasihan daran nipun
Nggih nyuwun keplokipun kagem Pasarto Mocopat Bapak Nur Jayanto saking Kapanewon Ngawen. Lajeng Mas Andreas Wahyu Wibowo saking Kapanewon Ponjong lan Mas Yogi Pradana saking Kapanewon Ngawen. Yogi Eka Purnama. Wow. Yogi sapa lecah bagus? Yogi Eka Purnama. Iki sik ngetik mau sapa, Lur? Ketoke wis jenangke abang ijo kuning. Yogi Eka Yogi Eka Purnama. Purnama. Oh, Purnama apa Purnama, Le? Purnama. Purnama Kowe mau muni Sidap. apa? Kowe mau muni Pradana. Pradana. Jero dagelan kuwi iki kleru. Aku ki yo saking lugune manut karo iki kok ya. Wah, nek kowe lugu terus aku kon ngopo ya. Nyun pangapunten ya, Le ya. Oh, putrane Mbak Wasmi to? Oh. Oh, anake ketoke meneng wae sapa-sapa manut ngono to. Pun anu lumrah ger mboke sing ngopyak nang tinti gitu, Bu. Nggih. Salajengipun Mas Gatot menika badhe pun ngagem napa cara radio napa? Wis biasa. Oh, biasa. Radione wis kentekan bater. Oh, radione wis kentekan sinyal ya. Iki wis ngolat-ngolat ki lho baterene. Nggih. Salajengipun menika badhe kaaturaken lelagon jago kate laras pelok patet barang kalajengaken lelagon gugur gunung laras pelok patet barang anggitanipun Ki Cakrawasita utawi KPH Nata Praja. Sumangga sugeng midhangetaken kanca-kanca Osta Gunung Kidul.
Ngaturaken matur nuwun dumateng Patikundha Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul lan sedaya jajaranipun. Matur nuwun dumateng Dewan Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul. Panewu Kapanewon Semanu Ponjong Karangmojo Semen Ngawen. Kapolsek Kapanewon Semanu Ponjong Karangmojo Semen Ngawen dan Ramil Kapanewon Semanu Ponjong Karangmojo Semen Ngawen. Narasumber Dewan Kebudayaan Kapanewon Semanu Ponjong Karangmojo Semen Ngawen, Lurah Kalurahan Ngipak Karangmojo sarta sedaya pamong kalurahan. Matur nuwun ugi dumateng Pasarta Mocopat dalu menika. Lan ugi ngaturaken matur nuwun dhateng sedaya ingkang ngayahi karya Injih. ingkang dalu menika lan samangke saged pinanggih malih wonten ing gelar Mocopat candhaipun. Kathah lepat atur nyuwun pamunten kula Gatot Sujarno. Kula Endah Kartikasari Ngaturaken matur nuwun sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku.